Pengrawet kene biasa. Oh, tulung agung pedhot ya cacahe. Nom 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 nom. Bagus ing rupo endah ing warna. Dudu kabeh tapi. Gamelane penak. Penak, yogane penak, son sisteme penak. Awake dhewe kaya kebune istana. Alah, jomong aku luar biasa, Mas. Luar biasa, mlebu Mak. Yo ngene iki. Wes, wes tulung agung ora enek swasana sing kaya ngene iki. Sing ngembari bengi iki yo alah. Gur mantenku kae. Alah, manten ngopo? Lah titik luar biasa. Awake dhewe mlebune swarga. Lah yo ngene iki swarga. Dhewe no, swasanane katon endah. Beda karo Joni. Nyapa? Apa kamu di selo? Apa jadi mantan apa diunggul-unggul kembar mayang? Ora, ngerti apa? Selurit rumah kamu kan beda lho. Aku ke yang menungso ya kembar mayang ngede deh. Dilunggulin kuade. Ora aku, ngebuk. Tak aja aku yang siapa ya kuade. Putrane Mas Didi kuwi mesti neng KUA. Umumnya yang rapi neng KUA. KUA. Awakmu neng apa? KUD. Eh, gelau tangan. Lagi kebun. Ngaturan kami di Cerdalu, bapak-bapak, kakak dan bendawo, ngaturan kami di Cerdalu, bapak ibu. Mungkin dawo kerjaan tansah jahat, supaya mana buat-buatan pambungan setunggal menopo. Aku yang kayak MC Painter kayak awakmu. Pokoknya dalam nyaganku, kerja nyaganku, gak usah ini, gak yang biarnya tidak pinter. Tidak lupa, salam hormat kami ke bendawo tempat bapak. Mas, mas iya pantes, bapak iya pantes, pantes. Mas, di sini anu kok ya. Di kodaknya kalau rugi gareng. Oke. Pak, iki ayu teman. Wanita tanpa cocok. Cacat. Hah? Kok ngiring? Apa dibanding? Lah kok ngiringan kok cacat kok cocok. Bocah iki yo dolek disane bocah iki. Dilong teko ngarep alise nanggal sepisan. Irunge mbok kok semende. Lambene duren sajen basa delok kok mburi. Bangkean karo bokong iki padha kaya biting. Ora iki ngeleme ora ngono kuwi. Kok wanita iki lemah lembut yo dilem sing ati sing harmonis ora kaya sampean iki pembinaan pelecehan. Kok ngiringane kaya iringan. Kaya putri Solo. Kok mburi kaya putri Manado. Kok ngarep lo pipine ombok kaya kebo. Lah, kok iki yo malah kejlok e. Yo, rada bayu wangi.